Saiki Mbak Nina dan Mbak Niken angenteni Syekh pundutane Pak Dalang nggih. Pak Bayan kok Pak Dalang. Mbak Nina kali Mbak Niken. Oh, aku dikirimi foto bojoku lho. Wow. Nembeten menara. Iya. Spoti dulu Ya spot dulu. Oke, yo. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, jalan hati-hati. Oke. Angenteni nggih. Yo. Karo ngenteni ditumpake becak sik. Ya. Menika ingkang karyanipun Ki Mantep Sudarsono nggih. Sing Pak Bayan niki sing Mbah Narto napa sing Pak Mantep? Pak Mantep, aku ngenteni tekamu niku Pak. Oh, nggih. Aku ngenteni tekakmu pri. Nek sing Mbah Narto piye? Tak enteni. Simboling enteni. Iya. Ya. Langsung seragenan mawon nggih. Oke, langsung seragen. Delang. Oke, delang. Habis ini dangdut. Ayo. Ayo yo. Sanggar Semarayo. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, terlenaku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Hey yo, Mbak Nina. Aku ngenteni tekamu, citra janji kakak masih tuang minati ngembang sirah titi-ati minang wingi aku tansah ngenteni. Ya. Oke. Kledang-kledang
Pak Bayan nggih. Sampun sah. Saiki minangkani dangdut ndak? Dangdut. Kawan pamundutan Bukit Berbunga. Mandul Lestari TKW. Terus eneng mandul. Gus Eneng apa neh iki mau ya? Apa neh? Banyak. Sementara niku Loro Jonggrang. Lestari njaluke Habibah. Oh nggih. Ya, oke. Ya nduk Umi. Ya nduk, Habibah Lestari ki mau sing ngersake papi. Papi sik. Lestari sing piye? Sang Dewi katon nglam-nglami. Ngono kuwi ya? Nggih, Leres. Iya. Kae sing nyanyi sapa? Pak D Slamet ya. Kok wis ra ketok neh ya. Pak D Slamet sing tuwa nika ta. Iya. Kini setelah apa? Kutemukan dirimu. Kini setelah kutemukan dia. Gitu. Iya. Ya nak. Lestari nggih nuwuni pamundutan. Lestari. Oke, yuk. Dewi ya nak. Mas Tua ta? Apa? Nada dasarnya apa? Nada dasarnya B sama dengan H. Apa? B sama dengan cong. Bencong. Menika ki karya cipta saking ceper. Dek Vito Fernanda. Sinten? Dek Vito Fernanda. Vito Fernanda menika. Putranipun Mas Rinto. Putrane Mas Rinto, keluarga kurung nggih. Vito Fernanda lagune ngetop iki. Ngetop nggih. Niken Salindri sapa menyanyikan ini. Sinten sing anake Mas Rinto siapa jenenge? Vito Fernanda. Oke, banyak ternyata talenta dari Klaten. Putrane Mas Tantut Weda, sapa kuwi ya? Nggih, Itu juga Lintang Asmara. Lintang Asmara. Terus Rangga putrane Suwargi Pak Singkek menika ya jos lagune. Nggih, putrane Mas sapa jenenge? Mas Gangsar. Gangsar juga nggih. Apri, Mimin. Wah, iki dilalah kan apa sebentar sik apa? Menapa? Sik delo. Tik sik tak. Nah, iki tak kirimke iki mengko. Dilalah ini pukul 24.00 jam 00.00 tanggalnya 12 Oktober. Anakku sing barep karo sing lagil pas ulang tahun. Sareng. Nduk Tata kali Dek Amel. Nggih, Tata karo Amel ulang tahun dilala ora ditunggoni. Bapake Mayang, mboke lagi ke luar kota. Nggih, iki saya mengucapkan selamat ulang tahun ku anak wedokku barep karo ragil. Tata karo Amel. Selamat ulang tahun Dik Tata, Dik Amel. Semoga panjang umur, sehat, penuh keberkahan, dimudahkan segala urusannya, bahagia. Tata segera mendapatkan jodoh terbaik. Amel sekolahnya lancar. Dek Amel, Dek Tata ini bunda saya. Bunda sing ya kok. Bunda sih. Salah aku ngomong kok pasti kleru terus ya. Nggih, kita dongake saka panggung dengan segenap jiwa. Nggih. Oke, terima kasih. Yo monggo dilanjut. Permintaan Bukit Berbunga. Nah, dikasih ya. Dikasih langsung. Sama kita ya, Lek. Iya, pastinya Jas. Dari aku tim tak masuk dulu ya, Jas. Hah? Ganti rok mini no kan dangdutan. Kok bocahmu sapa? Oh iya, Ding. Ora pareng rewel wis tak janji. Gelem entuk melu ning topeng ora pareng rewel, nek rewel tak selentik. Tak jambak lho kowe engko. Iya. Oke. Bokongmu perot. Bokong kok apa jenenge mirip. Jadi gue patut-patut kok. Lho, bokok kok mak bok-bok kaya ngebuki bantal. Iki masih ditunggoni Mas Waris Sugiono, Mbak. Pak Waris Sugiono wonten Jakarta. Nggih. Waris Sugiono Surabaya no. Iya, nggih. Nggih, iki apa sing nunggoni YouTube Sanggar Cemara. Nggih. Terima kasih. Jeneng Mbak Pratini.
lan liya-liyane nggih matur sembah nuwun nggih terus WMC ning Mas Slamet dan lain-lain nggih terima kasih oke yuk Bukit Berbunga dihadirkan bersama Dedek Mindola kowe anu Lek apa jenenge jadi lenang berapa ini tahun 80-an sekian 81 nek ra 80 lah dereng lahir wis lahir ya Lek mempopulerkan pertama siapa Lek ora ngerti anu Lek men ra ngerti niki Srenes Jayanti Mandasari nih ya kok Srenes utuno kan apa nek itu apa di puncak bukit yang hijau itu Jayanti Mandasari ya, kalau itu yang iki Uci Bing Slamet oh nggih Uci Bing Slamet ya Allah ya mirip awakmu Uci kan Uci Bing Slamet itu kan rada pipine rada gembil ngono Jus kayak ya cabi heeh kalau Uci Bing Slamet kalau uci ya ki neng pundutan kenapa malah Mbak Linggo masing-masing 100.000 adik-adik sing kagungan Instagram silahkan minta lagu melalui IG ya bisa DM ke IG saya Ki Mulyono PW nggih di follow sisan nggih oke di follow sisan terus iki Ki Mulyono PW pamundutan gending Ulo Tampar Umi niku saking Bu RT sing nyanyi De Umi Ulo Tampar kurang ajar nggih wonten malih nyuwun lagu Bapak kagem Bapak Parno sing mirsani via YouTube di Semarang nggih terus napa iki salam kagem salam kangen dari anaknya. Mereka lagu Bapak itu dari Mas Didi Kempot. Didi Kempot. Mereka lagu untuk Bapak tercinta di Semarang. Nggih. Ini memang lagu ini diciptakan Didi Kempot untuk ayahandanya. Pak Ranto Gudel. Mbah Ranto Gudel. Nggih. Nggih, oke. Diaturke napa riyen? Ngendi ana anak wani Iku 1001. Oh, 1001 nek Bapak. Bapak. Tekadmu kuwi tak puji. Mas Toa siap Mas Toa. Oh iya. Nggih, oke. Rambut wis ra ireng. Wis maleh rupane ireng dadi putih Saikine dina tambah dina umur ya. Ina. Walah. Ready Mas Toa? Ready Mas. Apa lagu apa sih? Bapak Ya. Bapak sih, Oke, nggih. Bapak sih. Kalian berdua ya. Oke, aku tadi rambutku ireng tadi putih. Pun tuwa. Kula nggih pun ada satu dua Ini aku yang ganteng, tapi zaman ganteng rada nakal. Lah, sakniki wancine menep. Iya. Nek aku kok pengen dinakali ya, Jes. Aku pengen dinakali, pengen diobrak-abrik ini ya prihawan. Pak Hansip nyon tulung, Pak. Mang abrak-abrak. Obrak-abrik mang pentung niku, Pak. Oke, yo. Pak Deken tuh ngobrak-abriken. Tung, Weteke gedhe kok. temandang tung. Ah iya. Mari bersama Mas Toa. Rambut gawe Kanggo nguripi keluarga. Bapak judul lagunya Bapak. Nggih, Bapak. Iki apa lagune almarhum Mas Didi Kempot nggih. Mas Didi Kempot. Terus napa dipersembahkan untuk ayahandanya. Dan untuk bapak-bapak semuanya. Untuk bapak-bapak semuanya. Termasuk kowe Lek, wis esuk ya dadi bapak. Amin, Jas. Amin. Ayune kaya ngono kok kowe sesuk. Ayu nek teng panggung jenenge nek teng omah niku gur seporotan terus sarungan kae. Kok ya kaget to Min, Min ndang dadi bapak. Kula nggih anu pengen ning fungsine niku gur 38 pisan iki lho. Ngenteni tok 38. Mbok dipresak. Kok ana sing sedina shopping 8 bar kok 38 pisan. Mbok ora nyindir aku ngono. Iya.
Oke. Terus Yo, wingi tasih iki mau laju anu menapa? napa ulo tampar. Oh, ulo tampar. Ulo tampar menika langgam. Langgam, Pak. Oke. Terus mangke mboten napa. Napa engko ya? Goro-goro. Goro-goro nggih. Oke. Nggih. Terus apa neh? Iki mau iki lho WA-mu mah lho. Masih banyak. Mandul Mandul. TKW Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Sabar. Sabar Mbak Bukit Nina. berbunga pun. Mbak Nina sabar, siap. Lewung TKB Oh, lho, Lewung. Le. Oh, sabar, TKW. sabar. Rakitan siji mat caos sing sabar mau lho lah. Iya. Sabar. Kanca tani sampun. Sampun. Pak Oke. Suwono. Ya, Yo, ya. Mbak Sabar. Ya Mbak Mbak. Nina kalian Mbak Sinta. Nina Sinta, Mbak Nggih, Sabar. Yo, iki duo sinden, iki duo gapura. Adek iki dusine nek pri gento kok. Iki gentome mbok wedok. Lah, 51 kok ya rekosen. 51. Nggih. Jarine papat sok 50 kurang 1. 50 kurang 1 nggih. Oh, Kok dadi 51? Arep 50, Le. Arep 50. Delongkas no. Ya Allah. Delongkas mulya. Oh, amin amin. 73 apa 74? Kula 77 Januari nanti 49. Oh, Januari. Masih kelihatan cantik ya mungil. Cantik. Soalnya hatine resik kok soalnya. Umur 50 celuk Mbah Kakung kok nesu. Aku akhir nang polis diundang bapak. Oh iya aku wis tuwa ya. Beli apa Pak? Ngono ki aduh. Iya. Biasane Mbak, aku bapak aku. Iya, aku ki ya mung rambut lho jane iki sirku ki aja putih ngono kan. Aku ya lagi 52, Min. Lanjut Lagi 52. Dikatoki men ra putih mosok gundul dikatoki Mbak. Ya oke, yuk. Mangga berpacu dalam melodi. Sabar. Sabar. Bersama Sanggar Cemara. Iki mau sing ngersake Mbak Luciana. Nggih, Nggih, Mbak Luciana. Yo, iki Oke. jam segini yo. Sekarang minangkani sing iki mau ngersake pisumbang. Oh nggih. Apa mau mandul? Nggih, Mandul mau sing arep nyanyi sapa mau? Ora, ya Niken duet karo Duetnya kali Mas Sinten tadi. Pak Aryono. Oh, Pak Aryono. Nggih. Tasih. Pak Aryono Ugi wonten pamulutan aja diplereki saking Bali badhe nyawer. Ngoten mau pas Oh. Pak Supri napa Pak Sinten. Aja dipleroki tes dinggo Lah, pas nggih, awakmu sampun, munggah nggih, mau. Nggih. Nggih, ora apa-apa nek arep nyawer mriki. Mo. Pak Aryono. Ya, yo duet kalih. Menika ingkang ngersakaken aja dipleroki saking Bali. Oh, ngaten. Napa panjenengan? Pak Supriyadi Bali. Oke. Nggih, oke. Aja dipleroki. Oke. Setelah mandul ini. Napa saiki sik ora apa-apa Pak wong eneng sawerane kok. Yo, semua, Aja dipleroki semua sik. berdiri. Kabeh ngadeg. Ayo. Aja dipleroki bacut ke liwung. Duk Umi Nah. Hapipa, Mbak Niken, Ya. Mbak Nina, Mbak Oke. Sinta kali Dek Olivia. Ya, yuk berdiri semua. Siap, matur nuwun, nggih. Ayo Dek Kiki. Aja dipleroki. Dek Kiki nyai di kon ngandek ra. Terus anu Mas Rahmat engko nduweti ya. Sing juara cowok kan? Mas Rahmat. Oh iya Mas, aku mau ngomong apa? Rahmat. Oh iya. Ini kok Pak Supriyadi. Disi anu Mas men enggak lah. Monggo Pak Ingang Pak Supriyadi. Pak Bersama Supriyadinya ini aja Princess dipleroki. April. Aja dipleroki. Kamu di sana Oke, aja. monggo Pak Pri. Pak Pri ben Nggih. ini. Ini Pak Supriyadi nggih. Oke, Ya, jenengan dari- sing anu ikut nyanyi ya, Pak? Boleh apa? Oke, monggo. Oke. Ya, siap. Ojo dipleroki. Wah, dikerubut. Pak Supri di tengah, Pak Supriyadi di tengah, Ajeng Puspa di sana. Niki jenenge gantos, Pak. Kusik. Kok jemput Pak Pos jemput Pak gimana? Lek men namanya ganti Ajeng Puspa. Ajeng Puspa. Itu nama di aplikasi hijab. Apa Aku gosore kentang.
Apri iki bosok. Oke, yuk monggo aja dipleroki. Ya, yuk. Mboten tedas, Mbak. Mboten tedas. Nah lho. Artane niku lho kontek. Nggih. Derek entek lho. Lanjut napa? Perahu layar nggih, lanjut sekali lagi. Habis nanti habis. Pak Supriyadi lho. Perahu layar bariki. Sabtu Panito. Asik. Wah, telung lagi. Lah Pak, diteraske sisan karek semono kok. Lah, Pak, niki turane mangkake
oleh Nah. Sinden kok le ngetek kae. Meleh Pak, sing sering lenggah niku dereng kebagian. Nah, sing lenggah dereng kebagian. Nah. Matur nuwun Pak Supri. Nggih, matur Mugi nuwun. berkah Bapak nggih. Napa? Napa jenengan ngersake napa? Ngersake napa Pak Supriyadi? Sopo sing rondo kene? Kula. Rondo Sido kepri- dadi rondo. Oh, Sido rondo. Rondo, sido rondo. Niki nek rondo mboten enten, nek calon rondo enten. Ayo sing rumangsa calon rondo yo ngadeg yo. Rondo kamu. Ayo ngacani Pak Supriyadi. Niki namung ngandhek lagu nggih, Pak. Masa wong tuwa dipakake. Passwordnya Pak Supriyadi lho ki. Entekno, entekno, entekno. Mboten telas. Duwite. Oke, yuk di Juragan saka Bali. Yo, mandul Pak Haryan, Pak siapa tadi? Hah? Pak Haryono tasih. Pak Aryono tasih mboten. Tasih. Walah. Nggih. Kalih kalau apa pamundutan pepeling. Oh, ini Pak Haryononya. Oh, nggih. Nggih, pamundutan pepeling dipun tagih. Gak jadi. Pamundutan pepeling ditagih, Pak. Kalih. Oh, ternginggil mawon kersanipun disuting. Mengke Pak, pepeling niki nggih anu, penutupan Pak. limbuan. Nih, kalau nyanyi di atas, Pak. Niki anu YouTube soalnya. Nggih. Monggo. Pinara. Mriki. Kersa. Oh, nggih, nyepake saweran. Saweran nek rokok. Monggo Pak Aryono, naik Yo, panggung. Dijemput naik panggung. Nggih. Mari Pak, naik panggung. Mboten, Pak, kalau nyanyi di atas, Pak. Nggih. Nggih, Soalnya ini ini live streaming jadi live yang nonton streaming, Pak. banyak, makanya Nggih. kameranya ndak mumet. Nggih. Nggih, Nggih. monggo, Pinara. Ya. Ya. Siapkan ya Pak. Iki lho. Entekno. Entekno. Nggih. Niki wau sing ngersake sinten? Pak Napa? Oh, Pak Mas Sarwoto ning sing katuran nembang utawa nyanyi Mas Haryono. Nggih. Monggo. Niki Oke. mengke pepeling kagem penutupan limbuan. Nggih, beres. Mbak Oke. Nina yo mandul. Iya, ini Pak Aryono duetnya mandul. Anake pirang-pirang mandul. Oke, iki lho. Pak Aryono Ya. jangan lupa passwordnya. Entekno. Alah. Status. Kula Pak. Kula dereng. Sing payu. Ya. Wala iya. Wis Monggo Mas Toa. jujur Oke. Mandul. 10. Nggih. Oke, nggih. Wes oleh-oleh, engko tekan omah rapat dulu karo bojone ya. Terima kasih. Oke, terima kasih. Yo Terima lanjut. kasih Pak. Iki wis jam 1. Penutupan nggih. Pepeling. Apa? Pepeling. Pamundutan sareng-sareng pepeling nggih. Pepeling Mawon ulo nggih. tampar mau laras Kagem. apa? Pelak wis lengkut. Pelok mereka kagem Mungkin goro-goro goro-goro mawon. Gara-gara pundutane Bu RT lho kuwi, Bu RT lho. Mangke Iya. wanci gara-gara nggih Bu Rete. Bu Bendahara. Oke, yo. Apa pepeling? Monggo sinten kang badhe ngentekke ayo. Alah. Pepeling monggo sedaya jumeneng ibu-ibu pesinden. Menapa? Nembe teng topeng lho, limbuan 3 jam. Wah, jan luar biasa. Jam 10 kan jam 1. Iya, Gus talah. Gus talah mempeng. tenan. jam 10 nganti jam 1. So nek tahun ngarep nganti ra ditimbali meneh pokoknya aku Pak moro panitia tak tawakke, tak dol murah. Panjeri sik saiki panjeri sik panitian. Panitia panjerisik malahan. Wah, limbuan 3 jam. Wis. Ekor lho menika Pak Mul. Iya. Yo, Ayo Mas. alah. Lendro songo. Ya.
swancine padha nindakake angan wis kumandhang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwe sampurna yen berjamaah subuh lan asar salat saya tinggalke tindak mungkar maghrib lan isya kabeh rayakane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning dunya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga Rukun Islam. Rukun Islam cekape ana 5 perangane sahadat kang sepisan kang kapindho salat kinarya wajib poso zakat sayakti pamungkas munggah haji Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Rukun Islam cakape ana 5 perangane sahadat kang sepisan kang kapindho salat kinarya wajib poso zakat sayakti pamungkas munggah haji Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Nggih, wis 3 jam primin. Sik